Qala musannif rahimahullahu taala Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani fi kitabih Misbahud Dulam. Ilan qala babul ikhlasi fil amal utawi ki kubab bertelakan ikhlas yang dalam amal fa ikhlasul abrar mongko ta ikhlase pira-pira bagus wa ya ikhlasiku assalamatu selamat minar riya saking riya was sum'ati lan sum'ah pamer. Wa ikhlasul muqarrabin lan uta ikhlase pira-pira kang parek wa ya ikhlasiku al amal amal bi qasdil imtisal pronejo imtisal melaksanakan perintah min ghairi talabi jazain kelawan tanpa nyuprih balasan. Wa ikhlasu khossatul muqarrabin lan uta ikhlase wong khususe pira-pira muqarrabin iku tajridul amal ngosangaken amal min ba'itsin saking motif dorongan min ghairi qasdi taqarrub kelawan ghaira qasdi taqarrub kang saliyane nejo ngelapar ku hada lan uta iki iku babun salis bab kang kaping 3 wa dzakala nyebut sepal musannif biadzal bab ing dalem iki bab sab'a asyrata ing 17 sapane hikmatan hikmah. Al hikmatul ula ta'i hikmah kang pertama qauluhu al a'malu suwarun qaimatun wa arwahuha wujudu sirril ikhlasi fiha. Lamalu ta pira-pira amal iku suwarun pira-pira patung qaimatun kang jumeneng. Wa arwahuha lan ta pira-pira ruhe amal iku wujudu sirril ikhlas iku wujude rahasia keikhlasan fiha ing dalam amal. Tegese al amalu ta pira-pira amal adh-dhahiratu kang dhahir ka asbahin kaya dene pira-pira jasad laisa rono fiha kutub ing dalam asbah arwahun ta pira-pira ruh arwahuha mangko ta pira-pira ruhe akma ruhe asbah iku alati biha kang biha kelawan alati apa nafuha manfaate arwah manfaate asbah iku wujudul ikhlas iku wujude ikhlas fiha ing dalam amal. Oleh ikhlasun lan ta pira-pira ikhlas iku salah satu anwain iku telu pira-pira werna. Rupane al awal kang pertama ikhlasu iku riya iku ikhlas minariya saking riya wasum'ati ya. Wasum'ati lan sum'ah pamer. Yuma apa? Yum'ah. Biasa. Wasum'ati lan pamer wa qasdu muwafaqati hawain nafsi lan nejo nyocoki hawa nafsu wa huwa hal utawi ikhlasiku talibun nyuprih li jazili thawabi maring gedene pahala wa husnul ma'abi lan baguse nggon bali wa haribun lan melayu min alimil adab saking larane adab siksaan wa su'il hisab lan alane hisab wa hadzal lan taiki iku ikhlasul awam ikhlase pira-pira awam. Otoriku lan utawi jalane ikhlasul alam iku ani alam yen tawur sapa awam anal khalqa ing temestune makhluk iku la yang fauna ora padha aweh manfaat sapa makhluk bisa ing kelawan sujuju wala yudurun. Lan ora padha madarati sapa makhluk watan lan kang kaping pindho iku al ikhlasu ikhlas min mulahadati shawab saking merhateaken kang bener wa khaufil iqabi lan wedi siksaan wa huwa hal utawi ikhlas mulahadati shawab itu ikhlasul khawas iku ikhlase pira-pira kang khusus. Wa tariquhu lan utawi jalane ikhlasul khawas iku istihdar ngahadiraken azamatil ma'bud keagungan zat kang den sembah. Pasalisan nanti kang kaping 3 iku al ikhlasu ikhlas min ru'yatil amal saking ningali amal min ru'yatil amal saking ningali amal fala yara mangko ora ningali sapa man nasi marang awake man bidzalika ing dalem mengkono-mengkono amal haulan ing daya wala kuatan orang kuatan wahada nanti iku makom sidqi iku makome kejujuran. Wa lan utawi iki ikhlas ketiga iku ikhlasu hawasul hawas ikhlase hawasul hawas. Wal hikmah tanya ta hikmah kang kaping pindho iku qauluhu ma aradat himmatu salikin an takhifa. Ma aradat ora karep apa himmatu salikin semangate wong kang suluk, wong kang ngambah antakifa yen to mandek apa himmah indama kusifa ing dalam sandingi bareng kusifa den singkap laha maring himmah kusifa den singkap apa malah maring himmah illa wanadatu angin lan manggil ing salik apa hawatiful hakikah pira-pira panggilan-panggilan hakikat alladzi tatlub utawi kang nyuprih sapa sira iku amamak ikut tetep ing dalem ngarepe sira ai tegese ma'arada ora karo sapa salikun kang ngambah Allah taala maring Allah taala nya kifang yen temandek sapa salik indama kusifa ing dalem sandinge barang kusifa kang singkap apa malahu maring salik
hanya kifa non ya ma'aroda sirra wajdin ing rahasia wajud cinta ya fisairi ing dalam perjalanan wala takiful ora mandek sapa sira wala takit lan wala takif ya wala takif lan aja mandek sapa sira wala takit lan aja nekotaken sapa sira anake ing temen setune sira iku bala kital ya balak ta tumeka sapa sira al-ghayata ing puncak fa innal ladzi mangka temen setuhune kang tatlubuh kang nyupres sapa sira ing alladzi wa huwa lan hale utawi alladzi iku usuluka usule sira ilal maula maring Allah maka iku ing dalem ngarepe sira dan naka karena temen setuhune sira iku kula masdata setiap kali ini nambah sapa sira fitaati ing dalem ketaatan dalam muraqabah latilahat kang pertelo laka kedhe sira apa maqamatun pira-pira maqam wa anwarun lan pira-pira cahaya fala tazalu mengko ra gingsir-gingsir sapa sira iku tatarakom munggah sapa sira fakulu kamilin mengko saben-saben kang sempurna iku yakbalu al kamalikun rima sapa kamal akamal yang sempurna wala tabarrujat lan ora dadi kebuka lahu kedue salik apa zawahirul mukawwanat apa zahire kang den ciptaaken illa wa nadathu angin manggil ing salik apa hakok ikuha pira-pira hakikate mukawanat innama nahnu yang angin pesini nahnu ta kita iku fitnatun fitnah ujian cobaan fala takfur mongko aja kufur sapa sira wa ma azharat wa ma azharat lan ora mertelaaken laka kedhe sira apa zawahirul maujudat pira-pira zahire kang wujud mahasinaha ing pira-pira kebagusane maujudat wa zinatalan perhiasane maujudat minal karomati nyatane saking karomat kalmasyi kau dini melaku alma yang atas banyu wataya roni lan mabur fil hawa yang dalam udara wa zuhuri rawaih lan pertelan pira-pira ambu zakiyah kang wangi wal ittilailan ngawruhi al asrarul khalaik yang atas pira-pira rahasia pira-pira makhluk wa khawasil wujud lan pira-pira kang khususe wujud alam semesta ya illa angin nadathu manggil ing salik apa bawatinul maujudat apa batine pira-pira kang wujud nidaan maknawian kelawan panggilan kang bangsa maknawi wudha meremaken sapa sira tarafaka ing mripat sira fa innama ing besenah nuta kita iku ikhtibarun ujian fala taftatin mongko aja aja dadi kafitnah sapa sira bina kelawan kita wala takif lan aja mandek sapa sira indana ing dalem sandinge kita fatuh jabu mongko den hijab sapa sira bina kelawan kita anillahi taala saking Allah taala pamadamat mongko selagine ana laka kedue sira apa iradah ingsun fa anta mongko ta sira iku baidun iku kang adoh fitorik ing dalam tarekat walam tasilan ora temengko sapa sira ilallahi maring Allah taala falau fanaida mongko lamun pana sirna sapa sira jamil makhluqat saking sakabeh pira-pira makhluk la wasalta yakti usus sapa sira latar hal aja lelungan sapa sira min kaun saking siji alam ilakon maring alam kang weneh tegese la tatawajjah aja ngadep sapa sira bihimatika kelawan semangat sira min makhlukin saking siji makhluk ila makhlukin akhar maring makhluk kang weneh pamata zalum kok ora gengsen-gengsen sapa sira fi silsilatil aghyar iku tetep ing dalem rantaine pira-pira ghair pira-pira kang weneh alam semesta maksudnya katakono maka ana sapa sira iku kahimari raha kaya dene himare alat alat gilingan yasiru kang mlaku apa himar waladilan utawi kang irtahala kang lelungan sapa himar ilahi maring alladzi huwa ya alladzi iku alladzi irtahala minhu iku alladzi irtahala kang lelungan apa himar minhu saking alladzi tegese in alim amilta lamun amal sapa sira taliban hale nyuprih lidarajati maring pira-pira derajat wanilil ma'ali lan merkulih pira-pira keluhuran minal mazammati iku tetep saking minal mazammati saking pira-pira kang den cacat kunta mengko ana sapa sira iku kahima ditahun iku kaya dene himare keledaine alat giling yasiru kang mlaku apa himar daiman halis lawasi wal makanu lan utahe panggonan ala dirtahala kang lelungan apa himar ilaihi maring al makan huwa ya al makan iku alla dirtahala kang
lelungan sapa himar minhu saking makan. Au utawa innal makan allati tawajjaha temen setune panggonan allati tawajjaha kang ngadhep sapa himar ilahi maring makan huwa ya al makan iku alladin taqala iku kang pindah sapa himaru himar minhu saking makan bi tibaril jinsiyah kalawan itibare jenis kang bangsa jenis la bi tibarin nawiyah wa syakhsiyah ora kelawan penganggapan nawiyah kang bangsa werna wa syakhsiyah utawa syakhs benda. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono himarur raha iku al amalu tai amal. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono himar al amalu tai amal litalabil jaza maring nyuprih pahala fihi kutub ing dalam amal intiqalun iku pindah minar riyai saking riya ana lan sepadane riya ila talabil jaza maring nyuprih balasan. Wa huwa hal utawi man iku lam yasil ora temeka supaman ila khalisil ubudiyah maring murnine penghambaan diri. Kartu ya Kiai. Kalau saya ngerti, kamu ngerti nggak? Jadi gini, latar hal min kaun ila kaun. Kamu itu jangan lari dari satu makhluk ke makhluk lain. Ya. Dari enggak, ini sama-sama makhluk. Iya, jadi jangan lari dari satu ke satu lagi. kayak ayat-ayat sambungan eta. Jangan lari dari satu makhluk ke makhluk yang lain. Jangan lari dari apa dosa. Jangan lari dari riya misalkan untuk pahala. Riya makhluk, pahala makhluk. Masalah buah sama bukan tahu. Bukan. Jangan lari dari apa riya kepada pahala. Jangan lari dari pahala menuju surga. Gitu. Jangan lari dari tidak mau masuk neraka untuk masuk surga. Kenapa? Karena kalau kayak gitu, maka kita ini akan menjadi seperti keledai, ya, yang keledai itu tugasnya adalah memutarkan alat giling. Jadi kalau di Arab itu tempat gilingan itu dari dua batu. Nah, kemudian batu ini ada ininya, semacam kayunya gitu. Bahasanya itu tangannya yang dikaitkan ke keledai, lalu muter terus. Berarti tempat setarnya keledai itu ya finishnya keledai terus, gitu. Dia menyangka dirinya itu sudah lari jauh, ternyata dia jalan di tempat. Gitu, intinya itulah. Ya kan? Berarti ketika dia itu beramal untuk pindah dari riya, lari dari riya menuju ke nyari pahala, ya tetap dia tidak akan sampai kepada penghambaan diri yang murni. Khalisul ubudiyah, penghambaan diri, mual usul kalau Allah Ta'ala mual. Jadi selagi kita ini masih mengharapkan pahala, ya ingin masuk surga, kita mual usul, mual. Gitu. Makanya setelah ini walakinil hal ilal akwani ilal mukawin. Nyoret heula urang. Walakin antapene irhal lunga sapa sira minal akwan saking pira-pira alam semesta makhluk ya ilal mukawin maring pencipta. Tegese walakin tetapene intakil pindah sapa sira minal makhluqat saking makhluk ilal khaliq maring Allah. Wa tawajjah lan ngadhep sapa sira ilahi maring Allah bi antukhlis kelawan yen ikhlas sapa sira amalaka ing amal sira lahu ta'ala maring Allah Ta'ala duna hadzin ora krana kepentingan ajilin kang cepet au ajilin utawa kang lambat. Dunia atau akhirat. Wa hadhihi lan utawi iku tariku sadatina syadiliyah. Iku tariqah sadatina pira-pira pemimpin kita asyadiliyah tarekat syadiliyah. Waqat nahalan teman-teman nglarang sapa musannif anu ghairiha saking saliyane penjelasan tadi yang awal ya. Minat turuk saking pira-pira tarekat alati atau jalan alati fiha kang tetep ing dalem turuk tulun utawi panjang atau lama biqauli kelawan dawuh musannif la tarhal min kaunin ila kaun tegese la tantakil aja pindah sapa sira minal muharramati maring pira-pira saking pira-pira perkara kang haram masalan kelan sumpamane ilal mutasyabihat maring perkara kang syubhat tuma ilal mubahat mangka nulune perkara kang mubah
Ama tariqatu ghairihim anapun utawi tarekate saliyane Syadziliyah iku anwaun mongko iku pira-pira werna faminhum mongko iku tetep saking ghairihim man utawi wong yen takluk kang pindah sapa man min makhlukin ila makhluk saking makhluk maring makhluk yen takilu mongko pindah sapa nasun menungso min fi'il muharramati ila tarkiha saking perbuatan kang haram maring meninggalkan perkara kang haram tuma ila tasahuli mongko nuli ila tasahuli maring gawe gampang fil mutasyabihati ing dalem perkara kang syubhat lumayan takil mangkon nuli pindah minhu saking atasahul ila tawarru maring wiroi anzalika saking mangkon mutasyabihat lumayan takil mangkon nuli pindah sapa man minhu saking atawarru ila tawassu maring dadi luas fil mubahati ing dalem perkara kang mubah lumayan takil mangkon nuli pindah ila ittisaf maring persifatan bi ikhlasil abrar kelan ikhlasi perkara kang bagus bian ya'mala kelan yen ta'amal sapa man hadaran krana wedi min uqubatillahi saking siksaan Allah rojaan krono ngarep li thawabihi maring pahalane Allah. Kemen taklum mongko nuli pindah sapa man ila ikhlasil muqarrabin maring ikhlasul muqarrabin bi an yashhad. Lawan yen to nyaksiaken sapa man alamal ing amal min nafsi saking awake dhewe man bal yashhaduhu balik nyaksiaken sapa man ing amal minnatan ing penyaksian minallahi taala saking Allah taala alaihi ing atase man. Lumayan takilu mongko nuli pindah sapa man ila ikhlasil muwahhidin maring ikhlasil pira-pira kang ahli tauhid bi alla yashhadu lawan yen to ora nyaksiaken sapa man ghairallahi ing saliyane Allah. Fayaksidu mangko nejo sapa man bi amalihi kelawan amali man zat Allah yang zat Allah taala. Amnan nasal ning kutub saking manusa manutaw yang takilu kang pindah sapa man bi isqati wasitatin kelawan gugurakan wasitoh. Minhum lan kutub saking wong manutaw yang takilu kang pindah sapa man bi isqati wasitatin kelawan gugurakan wasitoh loro penengah loro mintil kalwasa saking mengkono wasitoh atau perantara. Allati yatul kang dawa apal muqamu jumeneng fiha ing dalam wasaid minhum lan kutub saking ghairuhum ya ghairu syadziliyah manutawang yaqilu kang setitik apa maqamuhu maqameman fil wasaid ing dalam pira-pira perantara wa yasululan gampang alih yang atase menapa tahsilah ngasilaken wasaid minhum lan kutub saking ghairu syadziliyah manutawang yang takluk kang pindah sapa man minal aghyari saking sekabehe pira-pira makhluk kullah yuskabi aghyar. Ya tawajjah mongko ngadep sapa man Allah taala maring Allah taala wa hadalan taiki huwa ya hadaikum al muradu kang den sejobi qaulil musannif lan dawe musannif walakinil hal lan tetapi ni irhal ngoso pesir mil aqwani saking pira-pira semesta ilmu kawin maring pencipta payah tasiru mongko dadi ringkes sapa tarekat wa yatauha lan megot sapa man ing tarekat fi aqrabi muddatin ing dalem paling pareke mangsa wa huwa lan utawi iki ikhtisar tarik iku naun warna min jadbi saking jad. Semastadallah. Ya serahkan ulah Kiai. Serahkan. Karunya kalau saya kan udah wali. Ini malah. Bukan wala, lain. Jadi gini, musannif itu Syekh Nawawi lah, Al-Bantani. Apa yang disebutkan oleh Syekh Ibnu Athaillah latar hal min kaunin ila kaun dan seterusnya itu merupakan tarekat Syadziliyah. Jadi kalau tarekat Syadziliyah itu langsung menghapuskan semua wasitoh penengah. Semua wasitoh lah. Jadi mulai dari penghambaan diri atau beribadah kepada Allah Ta'ala atau mulai dari meninggalkan perkara yang haram langsung ke Allah Ta'ala. Jadi nggak perlu meninggalkan perkara haram menuju yang mubah, dari yang mubah menuju yang sunnah, dari sunnah yang menuju yang wajib gitu. Enggak. Tapi langsung gitu. Nah itu tarekat Syadziliyah. Nah adapun tarekat selain Syadziliyah macam-macam. Ada yang jadi dari satu langkah menuju usul itu terlalu banyak langkah gitu. Berarti pindah dari yang haram ke makruh, dari makruh ke mubah, mubah ke sunnah ke wajib. Setelah itu pengen langsung ke usul gitulah. Enggak. Nah itu ada satu model seperti itu. Ada yang perantaranya itu banyak, ada yang dua, ada yang sedikit, ada yang satu, gitu. Nah, untuk ini, enggak, itu langsung. Itu langsung. Nah, sehingga itu merupakan salah satu bagian dari apa? Penarikan diri seorang hamba dari perkara yang haram langsung menuju Allah Ta'ala. Jadi, tobat dari yang haram langsung menuju Allah Ta'ala. Jadi, enggak harus dia itu, tobat dari yang mubah dulu, dari yang haram dulu, dari yang makruh dulu, dari yang mubah dan seterusnya, enggak. Nah itu adalah tarikatnya umur lah. Ngabisin umur, ngabisin waktu. Iya. Gitu. Makanya kalau dulu proses tadi kasih berat sama
kemudian kau tidak bersyukur, itu namanya tidak ikhlas. Gua mana sudah ikhlas, ya kan? Cuma dirinya aja yang merasa sedih. Ikhlas orang mesti dua diambil satu. Dari sininya berdua datangnya, terus dipotong tengah jalan satu, nyampainya satu. Ikhlas begitu. Itu mengambil hak orang semestinya dua jadi satu. Nah, lu sedih gitu kan? Yang merasa tersakiti. Oke, lanjut. Terus apa dalilnya gitu kan? Keterangan tadi itu. Dalilnya apa? Horeng ayat semasa dalam mengkonuli dadi akan dalil sapa musannif ya. Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari ala dalikal istidrak yang atasnya mengkono-mengkono istidrak tadi penyusulan atau komentar ya. Itu maksudnya lakin tuh istidrak itu. Biqaulillahi ta'ala kan Allah taala wa anna ila rabbikal muntaha lan temen setuhune ila rabbika ikut maring pangeran sira muntaha utawi tempat ujung puncak. Dan ana temen setuhune kelakon iku idzakana nalikane ana apa intihau sair apa dinise perjalanan ilallahi maring Allah fil muntakili yang dalam kang pindah minal makhluki saking makhluk ila makhlukin maling makhluk akhara kang weneh ghairu wasilin iku ora tumeka ilallahi taala maring Allah taala wal mutawajjih lan utawi wong kang ngadep anil makhlukat saking berapa makhluk ila khaliq maring zat kang nyiptaken wa ya al mutawajjih iku al wasilu wong kang tumeka ilaihi maring Allah wa ma'nal ayat utawi maknane ayat anna ilallahi temen sunni kutub kudi Allah al marja utawi nggon bali fil akhirat ing dalam akhirat. Tuma sadala dalika idon. Maka nunu yang alab dalil sapa musannif Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari ala dalika yang tasih mengkono keterangan idon halimali biqauli Nabi sallallahu alaihi wasallam wangdur ila qauli qaulihi sallallahu alaihi wasallam faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Tegese faman kanat mangkon alikane ana sapa apa hijratuhu hijrah iman iku ila Allah taala maring Allah taala bi an yaksi bi an qasoda kelawan yen ten jasa paman al hijrah tang hijrah litibai amrillah maring anut perintah Allah wa rasul Allah wa ta'ala bi mardatihi lan wa talaba lan nyupra sapaman mardatihi ing pira-pira kridane wa ta'dima huma mardatihima ing kridane Allah lan rasul wa ta'dima huma lan ngagungaken Allah lan Rasul fa hijratuh mongko te hijrah iman iku ilallahi maring Allah wa rasulih lan rasul Allah fil waqi ing dalam kenyataan wa nafsil amr lan ing dalam awak dewene perkara pamangkana tamen ente sapenangkan kang ana apa hijratuh li dunya yusibuha kang ngenani sapa man ing hijrah aw imraatin ing dunya ngenani sapa man ing dunya aw imraatin tong wadon ya tazawajuha kang bakal nikah sapa man ing imraah ai tegese man lan ente sapenangkan kang ana apa hijratuh hijrah iman bin niat kelawan niat ila dunia maring dunia awam ra'atin lan wadon dan hajar kelawan lamun hijrah sapa man litamatu maring senang-senang fid dunia ing dalam dunia walitazawuji imra'atin harus dipisah tuh mat walitazawuji imra'atin lan maring nikahi wong wadon fa hijratu mung kata hijrah iman fil waqi ing dalam kenyataan nafsul amal ing dalam awak dhewe perkara iku ilama maring bareng hajar kang hijrah sapa man ilaihi maring ma wa aulan utai au bi makna law itu iku kelawan makna wa innama lan aing pastine zakara nyebut sapa ar-rasul al-mar'ata ing mar'ah ba'da dunya ing dalam sause dunya ma'annaham ing dalam sartane mar'ah iku minha saking dunya li annaha karon temen stune wong wadon iku a'dhamu fitani dunya iku paling gede-gedene fitnah dunya. Ini nisa karena utai pira-pira wong wadon iku habailu syaitan. Iku pira-pira taline setan. Mimbani Adam saking Bani Adam ma Aisa ora putus asa sapa setan mimbani Adam saking menungso illa atahum angin nekani sapa setan ing Bani Adam mingki bali nisa saking arah pira-pira wadon wali ana umakais lan karena temen sedune mukais iku indoma iku dadi gabung sapa dadi gabung di jamali hamaring cantike atau gelise wong wadon apa malun harta faqasodahuma mangkon aja sapa umru sapa sapa tadi rajul ya ing imro'ah la umukais lan mal sapa muridun maka sedahuma mongko nejo ing imro'ah lan mal sapa muridu umikais wong kang karep umikais au utawa li anna khotibah kana temen sedune wong kang lamar umikais iku kasada nejo sapa khotib nikahaha ing nikahi umukais wa ana ghairahu
lan temen sedune sakliyane khotibuha iku qasada nejo sapa khotib dunyan ing dunya. Waqala ngucap sapa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu kana ana fina iku ing dalem kita rajulun teng lana khotbah kang nglamar sapa rajul imra'atan yang wadon yuqalu kang den ucapaken laha maring imra'ah Ummu Qais apa Ummu Qais fa'abat mongko nolak sapa Ummu Qais anta tazawaja ing yen to nikahi sapa Ummu Qais ing an yatazawajaha fa'abat mongko nolak sapa Ummu Qais an yatazawajaha ing yen to nikahi sapa Ummu Qais ing sapa rajul ing Ummu Qais hatta yuhajira sehingga hijrah sapa rajul biha kelawan Ummu Qais. Berarti kayak berarti Kenapa? berarti Ya tergantung niat. nah Niatnya perempuan ya perempuan, hmm, niatnya ilmu ya ilmu, hmm. niatnya Israel. Konon. Kembali lagi ya. Nah, kumaha niat mah? Jadi perempuan itu ternyata azam fitani dunia. Habailu syaitan deh, tali-tali setan. Jadi gini, perempuan itu adalah besar-besarnya yang menjadi yang kita dalam hidup. Dan perempuan itu adalah tambangnya setan, tali jemarinya setan. Bisa jadi. Artinya gejolak dunia ini jadi kacau ini kebanyakan min kibali nisa dari arah perempuan. Ya kan lu pusing juga kan gara-gara perempuan lu kan? Ayo ngaku lu. Bohong. Demi amat ya nggak pusing ke perempuan. Lu kan belum pernah kawin kan? Enggak, gini nih. Santai. Ya kan? Nggak mikirin kawin. Saya Lu kalau begini. mikirin kawin nggak apa juga dari kawinin. Dari awal juga. Pertama sebulan saya tinggal di sini dipanggil sama abang. Terus? Ya itu kawin. Terus? Ayo boga satu. Kang dah bukan anak hiji. Orang kene yang dia mau kawin dipilih kena bagus. Sampura pak. Kita mikiran kawin. Terus? Abah serius. Kalau mau kawin mah tinggal ngomong siap bang. Aduh kawin udah sebulan di sini. Bikin perempuan enteng amat bikin cewek. Bener ya? Oh, saya gua doain gak bakal kawin ya. Nah, itu jangan gitu, itu lain ya. Itu mau menyalahi kodrat. Gitu. Lanjut. Wa ta'amal lan angen-angen sapa sira hadal amra ing iki urusan idza kunta nalikan ana sapa sira iku zabasiratin iku kang duweni basirah eta tegese ma'rifat wa ilmin al ilmu eta tegese ana mangkanat mestine wong kang kanat kang ana apa hijratu hijrah iman iku ila Allah maring Allah wa rasulih lan rasul Allah fania mongko fana sapa sirna sapa man billahi kelawan Allah fillahi ing dalam Allah wa raghiba lan demen sapa man fillahi ing dalam Allah min ajli krana arah Allah Farokolan ninggalaken atau misalkan sapa menal agyara ing makhluk fil bad'i wan nihayah ing dalam kawitan lan puncak. Wakana mangko ana apa hadhuh bagian maniku wa firon. Wakana mangko ana apa hadhuh bagian maniku wa firon niku akeh. Fakot tamat mongko teman-teman sempurna lahu kedua manapa al hijratu hijrah wa tabalan. Bagus lahu kedua manapa al muqamu maqam gon jumeneng. Wama man lanana punente wong kana kang ana apa masrafu hamihi apa arahan semangate maniku fisyai'in iku tep ing dalem sujud lagiari saking makhluk fa inama mangko temenustune maniku intaqala pindah sapa man min ghairillahi saking saliyane Allah ila ghairillahi maring saliyane Allah fa yufawidu mangko masrahaken sapa man lidzali kalau ghairi maring mengkono-mengkono kang weneh paman safara lan utahe sapa nang safara kang lungan sapa man li amrani maring urusan loro maning dalem karone kaman iku kedene wong kharaja kang metu sebelum haji maring haji au ziyarati Rasulullah atau ziarah Rasulullah wali tijarah lan dagang paingkan namung kenalikane ana apa ahadul maksudain apa salah sijine kang den sejo loro iku tabian iku kang manut lil akhir maring kang oneh fal hukmu mongko utawi hukum ikul madwi iku kang den ikuti fa inta sawaya mongko lamun padha karone wakana ana apa kulun saben-saben minhuma saking karone iku baisan iku motif fahuwa mongko utawi ba'is iku muhajirun ilallahi wa rasulih wa ila dunya ma'an.
Hada iki utawi iki iku in qasada lamun nejo sapa man dunya ing dunya litausiati maring keluasan wa syahwati lan syahwat wa amaman qasada lan anapun utawi wong qasada kang nejo sapa man ing dunya li adai wajibin maring laksanaken kang wajib kana faqati zaujati kaya dene nafkahi istri wal iyali lan keluarga au mandubin utawa wajib ya au mandubin utawa ada mandub nglaksanaken kang sunnah kasilaturrahim kaya dene nyambung silaturahmi wa i'anati muhtajin lan ngebantu kang butuh bahwa mengko temaniku muhajirun kang hijrah ilallahi maring Allah wa rasulihi lan rasule Allah. Wal hikmah rabbi telan utai iku hikmah kang kaping 4 iku qauluhu dawi Allah la amala arja bil qabuli min amalin yagibu angka syuhudu la amala orang amal iku mujud arja kang luweh diharapkan lil qabuli maring penerimaan min amalin saking amal yagibu kang lenyap angka saking sira syuhudu penyaksiane amal wa yahtakil ndadihina indaka ing dalam sandinge sira wujudu amal tegese la amala ora ana amal iku mujud arja kang luweh diharapaken dan harapaken li qabulillahi maring penerimaane Allah lahu maring amal wali husulin nafilan hasil manfaat bihi kelawan amal fi ifadati ma ing dalem awe faedah barang yang saukang muncul apa manhus yang saukang muncul apa manhus saking amal mintan wirin saking gawe bersinar terus wa non ya Tarikin. Tarik apa tarik? Ta'rifin ya. Tarifin kan? Ta'rifin aweh ma'rifat. Wa jazain lan piwalas wa gari dalika lan salane mengkono-mengkono madkur min amalin tinimbang amal yagibu kang lenyap angka saking sira syuhudul amal bi antang dura kelawan yen to ningali sapa sira ilahi maring amal bi anil haqiqati kelawan pandangan hakikat isro'a minnatin ing ngakehaken isra ngakehaken atau ngayaaken bikin kaya nyugihaken minnah karunia wahabaha kang aweh ing minnah sapa Allahu Allah laka maring sira wa syahidalan nyekseni sapa sira an la fi'la ing enta ora ana fi'il perbuatan iku mujud laka kedue sira wa anal fi'la anta menusuni perbuatan lillahi ikut tetep kedue Allah wahdahu halis sujini Allah wa anta walan halitai sira iku musayyarun iku den jalanaken wa musta'malun lan den gawe walaisal muradu lan ora ana apa muradu kang den senja iku Allah tashhada yen ta ora nyaksiaken sapa sira amal ing amal aslan kelawan asale bi Allah ta'rifa kelawan yen ta ora weruh sapa sira wujudah ing wujude amal li anna hada lan temnesune iki iku maksusun iku den khususaken bi ahli ghaibati wal fana kelawan ahli waibah kelenyapan wal fana lan sirna wa makna wa yaftakiru lan utai maknane lafat wa yaftakiru indaka lan dadi wa yahtakiru Oh, banyak salah ini ya. Wa yahtakiru. Ya. Kan matan eta wa yahtakiru. Wa yahtakiru lan dadi seetik dadi remeh indaka ing dalam sandingi sira apa wujude amal bi antang dura kelawan yen ningali sapa sira ilaihi maring amal bi mizani syar'i kelawan timbangan syariat patat tahimu mongko nuduh sapa sira nafsa kang nasu sira fil ikhlas ing dalam ikhlas anadur manggote pandangan bi anil hakikat kelawan pandangan hakikat iku yujibu iku wajibaken atau nyebabaken apa nadhar para haka ing kebahagiaan sira min wajhaini saking arah loro ahaduhuma ta salah sijine wajhen iku antafraha yen to senang sapa sira bi taufiqi maulaka kelawan taufik Allah iya ka ing sira lima barang-barang yang fauka kang gawe manfaat apa ing sira wastima lihi lan gawene Allah laka maring sira fima ing dalem barang fihi kang tep ing dalem maslahatun te maslahat laka maring sira wasanihi malan utawi kang kaping pindhone wajhen iku antafraha yen to bungah sapa sira ana maulaka ing temnestune pangeran sira iku zakaro kae ku nyebut sapa maulaka ing sira bima kelawan barang yurdihi kang gawe ridho sapa maulaka ing Allah sapa ma ing Allah wa hadzal nadzar lan utai iki pandangan iku alaikul luhur dan al farah kana temnestune bunga fihi ing dalam Allah fihi ing dalam amal iku fihi ing dalam amal ya atau nadhar billahi kelawan Allah taala wan nadharu lan utai pandangan
ini syariati kelawan pandangan syariat iku yujibu iku nyebabaken apa nadhar farahaka ing kebahagiaan sira bisalamati kelawan selamat minal ujubi saking pamer wal kibri lan sombong wariyai lan riya wa yujibu lan wajibaken apa farahu apa nadhar farahaka ing kebahagiaan sira bitahaqquqi alamatil khair kelawan pastine tanda kebagusan ya nah utawi alamatul khair iku ala amalus saleh iku amal kang saleh masih qorihi yang dalam sartane nganggep remeh amal. Wa sabab mongko dari sebab andalika saking mengkono-mengkono tadi al amalus saleh masih qori annaka apa temen stune sira iku tarju iku ngarep sapa sira an yarhamakallah yang yen teng rahmati ing sira sapa Allahu Allah wa an yarhamakallah bidzalikal amali kal mengkono-mengkono amal al hakiri kang remeh bistima'il amreni kelawan dadi kumpule perkara loro al haqiqatur pane hakikat wa syariatilan syariat wal hikmatul khamisah raqahula capetin la tafrah kat ta'atu li annaha barzat minka karena kayak kami ya la tafrah ka ojo gawe bungah ing sira apa atau kata ketaatan li annaha kan temen sune ketaatan niku barzat pertelo mingka saking sira eta gesel ajli krana arana temen sune taat iku barzat pertelo apa taat min filika saking perbuatan sira wahtiarik lan pilihan sira ikhtiar sira liana hadal faraha kan temen sune kiki kebahagiaan niku yurisu iku ngwarisaken apa al farah iku al farah al ujba ing takjub pamer ya wal kibru lan kibir sombong watar kasyukran ninggalaken syukur qauluhu la tufrihka bidomita fathila wa sukuniha la tafrahuka la domita fathilha taf la tafrahaka fathilha kan wa sukuniha bisa la tafrahaka la tafrahka biasa Wafrah lan bunga sapa sira biha kelawan taat lian karo temen stune taat iku berarti bertelo apa taat minallahi saking Allah ilaika maring sira tegese min haitsu inna ta'ata saking sekanen temen stune taat iku fadlun karunia minallahi saking Allah ilaika ing atas sira wa hal utawi fadl iku ma barang yang fauka kang aweh manfaat ing sira apa ma ing sira fid daril akhirat ing dalem akhirat diijabihi ta'ala krana mewajibakan ya Allah Ta'ala al-qiyam yang jumeneng bihaqil ubudiyah kelawan hak penghambaan diri. Kesadaran ngalap dalil sopal musan-musan yang fala dalika yang atasnya mengkono-mengkono afroh katanya biqaulihi ta'ala kan dawi Allah Ta'ala kul ucap sapa sari fadlillahi kelawan karunia Allah birahmati lan kelana rahmati Allah. Bil haditsan yang dalam hadis fadlullahi utai karunia Allah huwa ya fadlikal Qur'an rahmatulan rahmati Allah huwa ya rahmatiku anja'alakum yento iku yang dadi akan sapa Allah ing sira kabeh min ahli saking ahli keluargane Allah. Wa qasulan den kiasaken Al-Qur'an ing atas Qur'an apa gairu salene Qur'an nyatane min anwa'il birri saking warna-warni kebagusan habidalika mengkulan mengkono karunia ayul fadli al fadl war rahmah karunia lan rahmat ulas asih fal yafrah mengko padha becik sapa bunga sapa wong akeh wal muradu mangko kang disebut fadli kelawan keutamaan iku mabarang yang fa'u kang al manfaat apa mafid daril akhirat ing dalem akhirat. Tabaran yang dalam tabaran Ibnu Abi Hatim lama qadima lan tatkalane dingin teko ya apa kharajul Irak apa hasile Irak hasil panen atau hasil perang tanya dan kharaj biasanya hasil panen Umar ing atas Umar maula lan utawi budak lahu kutub lahu kang tetep kedue Umar hadirin ku hadir ja'ala jadi akan sapa maula yaudu ya ja'ala iku ngawiti ya apa lusyuru eta jala ngawiti sapa maula ya uduh hale milang-milang hitung-hitung sapa maula al ibila ing on tak faidah hiya aktsaru min antuat faidah maka dumadan hiya ya ibil iku aktsaru luwih akeh min antuada tinimbang yen to dan itu apa ibil wa ja'ala maka dadiaken sapa Umar yaqulu ngucap sapa Umar alhamdulillah ing ucapan alhamdulillah wa ja'alan lan ngawiti sapa maula Umar budake Umar yaqulu hal ngucap hada wallahi min fadlillahi wa rahmatih hada taiki wallahi demi Allah iku min fadlillahi saking karunia Allah wa rahmatih lan ulas asih Allah faqala Umar faqala mengucap sapa Umar kadzabta
goroh sapa sira laisa hadza ora ono hadza taiki huwa ya hadza iku alladzi yaqulu kang dawuh sapa Allah taala fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un huwa ya dzalika iku khairun luwih bagus huwa ya fadl iku ya khairun iku luwih bagus mimma saking barang yajma'un kang padha ngumpulaken sapa wong akeh wa hadza lan utawi iki iku mimma saking barang yajma'un kang padha ngumpulaken sapa wong akeh tegese minal mali saking harta wal hartilan non hasil panen wala an'ami lan pira-pira binatang ternak pas Sayyidina Umar mengko Sayyidina Umar iku hamida muji sapa Umar Allah yang Allah ala zuhurul Islam ing atase perterane Islam wa uluwihi lan luhur Islam wa qahril a'da lan ngalahkan pira-pira musuh wa ghalabatihim lan kalai a'da wa maulah lan utawi maula atau budake Umar iku nadhara ningali sapa maula ilal mali maring harta wastagola lan ka tungkul sapa maula bi'addihi kelawan ngitung harta wa ja'alahu lan dadiaken sapa al maula aina al fadli ing aine atau bendane ke karunia lidzalika mengkono nadhar ilal mal ya kadzabahum gorohaken sapa Umar ing budak sapa Sayyidina Umar beda eta Artinya tergantung kepada kondisi kerohaniannya. Ya? betul Umar muji alhamdulillah. budaknya ngomong hadza wallahi min fadlillah wa rahmatih salah kamu wahai siapa budak Udah kadzabta laisa. kamu bohong kamu salah gitu kadzabta itu ya. Ini bukan yang dimaksud dengan ayat tadi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajun. Kenapa? Karena yang namanya harta rampasan itu adalah hasil dari yang dikumpulkan oleh manusia. Sementara yang di ayat itu huwa khair fabidzalika falyafrahu qul bi fadlillah tanya wa bi rahmatihi. Fabidzalika falyafrahu itu adalah yang dimaksud dengan fadl itu ya karunia Allah itu sendiri itu bukan dari hal-hal yang dikumpulkan oleh manusia. Maka pandangan Sayyidina Umar ketika mengatakan ketika datang kharaj dari Irak itu atau hasil perang ya dari Irak itu Sayyidina Umar memuji Islam, memuji Allah, memuji Islam. Islam sudah mulai naik. Nah, tapi kalau budaknya itu melihat harta hasilnya. Kan beda. Dimensi kerohanian katanya sehingga salah itu si budaknya disalahkan lah oleh Sayyidina Umar ya akhirnya kalau Sayyidina Umar itu memuji Allah itu ala zuhur Islam wa uluwihi wa qahril a'da wa ghalabati wa maula nazara ilal mal bahkan sibuk dan menghitung iya. berapa nih sapinya duitnya berapa alhamdulillah budaknya. Jadi artinya cara pandang seseorang, muji seseorang, berapapun ibadah seseorang itu tergantung kepada kekuatan kerohaniannya. Kalimatnya sama, maknanya beda. Betul. Dikasih rokok sama kiai misalkan. Ngomong alhamdulillah. Alhamdulillah kalau ini orang awam atau ke tingkat kerohaniannya sama kayak budak yang saya Umar tadi. Alhamdulillah karena saya dikasih rokok. Tapi kalau pandangannya ini tinggi, udah doa nih ya Allah, saya minta rokok. Samsu refill sebungkus. Kayaknya sih ngomong alhamdulillah ketika dikasih. Jadi bukan ngelihat karena kayak ngasih, tapi karena Allah ngasih. Gitu. Tapi lo jangan begitu nanti ngomong di luar. Gua mau dapat dari Allah. Itu kan nanti jadi comel. Nah kalau gitu gua itu ngasih buras itu Allah yang ngasih. Lalu kenapa lu comel? Lalu lu nggak syukur. Masalah nggak syukur, Allah ngasihnya udah sepiring, udah kelihatan sama sepiring. Ambil ini mah bisa sepiring. Oke. Iklan namanya. Jalla Rabbuna an ya'amilahu
al abdu naqdan fayujazihi nasi'atan. Jalla maha agung sapa Allah. An ya'amilahu yang nyento muamalah interaksi sapa Allah yang abad ya'amilahu yang nyento interaksi yang Allah sapa al abdu hamba naqdan kelawan kontan. Fayujazihi mongko miwales sapa Allah yang abad nasi'atan kelawan kredit. Tanazai tegese tanazah mau suci sapa Rabbuna pangeran kita an ya'amilahu yang nyento muamalah ing Allah sapa abdu hamba bi anwa taat kelawan pira-pira warna-warni ketaatan halan ing dalem kontan fid dunya ing dalam dunia fayujazihi mongko miwales sapa Allah ing abad muajalan hale kredit tunda gitulah ditunda fid daril akhirat ing dalam akhirat bal minal jazai bal balik minal jazai kutub saking piwales mau tai barang huwa kang utai maiku sabikun iku dingin alal amali ing atase amal wa huwa kana hale utawi sabik ma huwa sabik kana amal iku at-ta'hil aweh keahlian nil amali maring amal wa ma huwa fi halil amal wa malan barang huwa kang utawi maiku fi halil amali ing dalam tingkah amal wa wijdanu halawatil amal wa mahabbati wa hale utawi maiku wijdanu halawatil amal nemu akan manise amal wa mahabbati lan demen amal wa jazaohu mengko utawi oleh Allah taala iku durbani iku warna loro muajalun rupane muajalun ya kontan wa muajalun kan kredit ditunda walidza dikalan kono ngene Allah qala dawu sapa musannif kafa cukup minjazaihi saking piwalesi Allah iya ka ing sira Allah taat yang ngatasi ketaatan an radiyaka apa yen torito sapa Allah ing sira lah maring taat ahlan ing ahli kafa cukup minjazaillahi saking piwalesi Allah al anjili kang cepet ya ala taatika ing atase taat sira iyahu ing Allah igdaroka aweh takdir sapa oleh ing sira ala taati ing atase ketaatan wa illa mongko lamun ora wa illam yakfi ya faman mongko iku sapa anta utawi sira hatta taqifa bibabe sehingga mandek atau ngadeg jumeneng sapa sira bibabe ing dalam pintune Allah wa tantasibu lan nisbataken sapa sira ila janabih maring sisine Allah wa tatamakan ulan dadi mungkin dadi kuat sapa sira min munajati saking munajate Allah. Maha suci Allah ketika seorang hamba bermuamalah dengan Allah taala secara kontan. Jelas kita kan misalnya sholat, pikiran, puasa segala macam. Kemudian Allah taala akan membalasnya di akhirat. Ecek amat bagi Allah Ta'ala seperti itu. Tetapi sebenarnya Allah Ta'ala itu ketika memberikan kemampuan untuk kita dalam melaksanakan ibadah itu sudah balasan sebenarnya itu. Ya balasan dari Allah, tapi itu kita tidak merasa. Hakikat balasan. Betul. Ya? Soalnya kalau nggak diberi kekuatan oleh Allah Ta'ala untuk kita ini bisa melakukan ibadah, emang kamu siapa? Kok berani-beraninya bermunajat di depan Allah Ta'ala tanpa seizin Allah gitu. Maka kita diberi kesempatan untuk bermunajat, ibadah ke Allah Ta'ala itu merupakan salah satu bagian dari jaza balasan Allah Ta'ala yang kontan. Itu di lu lagi di gua. Lu jangan hitung-hitung amal melulu. Ini sudah merupakan balasan. Coba lu di luar sana banyak orang yang nggak jelas. Makanya lu syukur kenal sama gua. Diajak haji Udah baik lumayan. diajak haji Hah? diajak haji Iya udah baik gua. yang nyamper duluan siapa? Berarti siapa yang ngajak? Iya. Lagi ngopi tadi mah gue. Iya. Kayaknya. Kiainya. Saya samperin, ayo ngaji. Oh ngaji, oh ayo. Siapa itu yang ngajak? Iya. Pasti iya. Kecuali nyamper ke ngomong. Ayo ngaji, ini baru itu. Ayo ngaji. Jadi lu yang menang gitu kan. Ya, Mengembalikan fakta aja. ya. Lu yang ke surga dulu deh. Oke, lanjut. Kafa cukup al amilina ing pira-pira kang amal apane jazaan piwalesi apa barang huwa kang utawi Allah iku fatihuhu. Iku buka sapa Allah ing amal ing ma ala qulubihim ing atase atine amilin. Itu ate ing dalam ketaatan Allah. Amalan barang huwa
amalan barang huwa ya Allah iku muriduhu iku kang nyampe akan sapa Allah ing ma alaihi mengatase amilin min wujudi mu'anasatis rupane wujud mu'anasah kegembiraan. Tegese kafa cukup al amilina ing pira-pira kang amal min jihatil jaza saking arah diwales apa ma barang ya sulukan hasil apa malahu maring al amilin mima saking barang huwa ta'ala kang utai Allah ta'ala iku fatiho iku kang buka amal buka ma alaihi mengatasi amilin ala kulubihi mengatasi pira-pira atine amilin fi hali talabusi ing dalam tingkah talabus nglaksanaken bitaatihi kelawan taat Allah minal ma'arif nyatane saking pira-pira kemakrifatan wa halawati tawaddud lan manisnya kecintaan benedai malikil muluk yang dalam ngarepe raja di raja wa malan barang ya sulukang hasil apa malahu maring amilin mima saking barang huwa kang utawi Allah taala iku muhsiruhu iku kang milang-milang kang ngitung-ngitung ma ala qulubihi mengatasi atine amilin min wujudil unsi nyatane saking anane ketenangan bihi kelawan Allah ba'dang qidail amal ing dalam sawise selesainya amal. Ini bagi kalangan arifin belah. Jadi kalau orang yang beramal kemudian dia merasakan kenikmatan di dalam amal, merasakan kecintaan Allah ketika dia beramal, itu sudah cukup menjadi balasan mereka atas amal yang telah mereka perbuat. Wal hikmatu sabiran utai hikmah kang kaping 7 qauluhu dawe musannif man abadahu li syai'in man utai sapandang abadahu kang nyembah sapa man ing Allah li syai'in kana suji-uji yarjuhu kang ngarep sapa man ing syai' minhu saking Allah aliyat fa utawa kana nolak sapa Allah bitaatihi kelawan nolak sapa abad ya bitaatihi kelawan taati abad wurudal ukubati tekane siksaan anhu saking Allah fama mangko ora koma jumeneng sapa man bihaqi ausafi kelawan hake pada sifate abad tegese sifate Allah tahanan ya Coba Bismillah. ya sekalian gitu Kiai Allah pira-pira sifate Allah pira-pira hak sifate Allah tegese man sapa wong abada kang nyembah sapa man Allah taala ing Allah taala li ajli husul jaza krana arah hasile balasan ajilan ing dalam cepet atau ajilan utawa lambat awil firori utawa melayu min uqubatillahi taala saking siksaane Allah taala famakoma mangko rajumen sapa man bihaqi ausafillahi taala kelawan hake atau kebenarane pira-pira sifate Allah taala fa innahu law qama maka teman setuhune abad law qama lamun jumeneng sapa abad bihaqi sifatihi kelawan hake pira-pira sifate Allah la abadahu yakti nyembah sapa abad ing man ing Allah li zatihi krana zate Allah. Seseorang yang menyembah Allah taala karena sesuatu yang dia harapkan dari Allah atau seseorang yang menyembah Allah supaya dengan taatnya ini dia dapat menolak siksaan Allah kepada dirinya. Sesungguhnya orang tersebut tidak melaksanakan hak sifat-sifatnya Allah Ta'ala. Kok bisa? Iyalah. Kalau dia itu adalah seseorang yang menyembah Allah karena Allah, ya kan? Semua harapan lenyap. Semua harapan lenyap. Ketika dia sholat, nggak ada harapan. Aing hayang sugi. Ketika dia zikir, dia nggak pengen. Saya punya harta yang banyak. Ketika dia puasa, dia tidak ingin menjadi seorang yang populer dan seterusnya. Enggak. Karena orang yang seperti itu berarti nggak ikhlas. Ya, kayak gua kalau sholat. Nah, Gua udah nggak apa-apa. Gelapin aja udah. Kan udah gak ada pertama. Gelap aja gitu. Seakan-akan tidak ada yang wujud hanya Allah. Mati kode lah gitu, dimatiin itu kode gitu. Lu mah kayaknya apa gitu ya. Kalau gua gitu kode itu saking gua gak mau ketahuannya gitu. Gua cuma bilang malu aja sama yang lain mah enggak. Qauluhu anhu muta'alliq bi yadfa ya. Lafat anhu itu ta'alluqnya sama yadfa. Yadfa'u anhu urudal uqubah gitu. Oke.
Wal hikmatu saminah lan ta hikmah kang kaping 8 iku qauluhu dawe musannif mata tolapta mata kapan tolapta nyupri sapa sira iwadon ing balasan ala amalin ing atase amal tulipta maka dituntut sapa sira biwujud sidki kelawan wujude kebenaran fihi ing dalam amal wa yakfi lan cukup al muriba ing wong kang ragu wijdanus salamah apa wujude keselamatan mata tolapta kayak wahwa tegese wahwa lan hale utawi wujudus sidki ku al wafa nekaaken fil amali ing dalam amal wa mutabaqatil batini lan cocoke batin adzahira ing zahir fi qasdi taqarrub ing dalam nejo parek wa huwa lan hale utawi mutabaqatul zahir wal batin fi qasdi taqarrub iku nadirul wujud iku jarang wujude fa inna zahirul amil monggo temen sedune zahir wong kang amal iku annahu temen sedune amal iku ya malu amal sapa amil lillahi karena Allah qaiman bihaqi uluhiyatihi qaiman hali jumeneng bihaqi uluhiyatihi kelawan hak kepengeranane Allah wa batinuhu lan utawi batine amil annahu lam ya'mal temen setuhune amil iku lam ya'mal ora amal sapa amil illa li hadzi nafsi angin krana kepentingan awak dhewe ne amil wa yakfil muriba wa yakfil cukup al muriba ing wong kang ragu-ragu apa wijdanus salamah apa nemune keselamatan ai tegese wa yakfi lan cukup alladzi lam yasil lam yathik ing wong kang ora percaya sapa alladzi min nafsihi saking awak dhewe ne alladzi bisidki kelawan jujur wa wijdani wijdanus salamah apa wujude wau hiji pijen tanya wijdanus salamah apa wujude keselamatan minal iqabi saking siksaan ala amalihil ma'lul ing atase amale al murib al ma'luli kang penyakitan yufassiru wa yufassiru lan nafsiraken asidqa ing kejujuran fil amali ing dalam amal bian yakuna kelawan yen ana apa al ba'itsu apa motif alaihi ing atase amal kurang titik apa qasdu taqarrub qasdu taqarrub iku nejo gawe parek wal imtithal lan nglaksanakaken bukan burung mana sih tadi teh Allahu akbar apa qasdu taqarrub iku nejo parek wal imtithal la nglaksanakaken wa tasdiqa lan ngebeneraken biwa'dillahi kelawan janjine Allah la yuridu ora karep sapa man atau al murib siwa atau man ya siwa zalika yang saliyane mengkono-mengkono sidik fil amal ma atau fiyat syurut ing dalam sartane nyukupi pira-pira syarat wa qaulul lan dawuhe musannif al muriba maf'ul muqaddam wa wijdanu lan bidamil wa kasruha wijdan bisa fa'ilun mu'akhkharu fa'il kang den akhiraken ketika engkau itu meminta balasan dari Allah atas sebuah amal maka engkau itu dituntut untuk jujur dalam amal. Untuk jujur dalam amal. Maksudnya gimana? Iya. Kebanyakan. Atau jujur dalam amal itu apa? Itu adalah harus ada sinkronisasi antara zahir dan batin. Dalam sholat Allahu Akbar kita mengagungkan Allah. Dohir, lisan namanya. Batinnya mengagungkan duit. Berarti kan gak sinkron. Karena gak sinkron tahu diri meren. Gitu. Ya artinya kita harus jujur dengan diri sendiri. Bahwa kita beribadah ini gak layak untuk mendapatkan balasan dari Allah Ta'ala. Enggak. Oke, itu satu. Yang kedua, wayak fil muriba wijdanus salamah. Dan cukuplah menemukan keselamatan atas dirinya itu sebenarnya sudah cukup menjadi sebuah balasan atas amal ibadah yang sudah dia ini. Atau adanya keselamatan bagi dirinya karena apa? Lantaran kalau melihat secara hakikatnya kan amal yang dia lakukan itu penyakitan, bermasalah, nggak sehat amalnya itu. Ya katakanlah jauh dari target. Kok berani-beraninya? Atau orang yang seperti itu, orang yang beramal tapi amalnya berpenyakitan, otomatis dia kan harus disiksa oleh Allah Ta'ala. Tetapi buktinya dia malah nggak disiksa sekarang ini. Itu sudah merupakan pahala. Iya, itu adalah balasan itu sebenarnya.
Gitu. Ya kan? Kalau gua nawarin kopi, gitu kan, ngajak makan bareng, gua nggak sedikit pun minta balasan. Dan itu sebagai balasan. Lu mah tetap aja kan nggak pernah merasa seperti itu. Rasanya, kan gitu. Kita merasa bersyukur, itu kan punya tetangga baik, sopan lagi gitu kan. La tatluk iwadun ala amalin. Aja nyupres sapa sira iwadun ing pembalasan ala amalin ing atas siji amal lasta kang ora ana sapa sira lahu maring amal iku fa'ilan iku kang gawe. Wal khaliq lan utahe zat kang nyiptakaken li afal libat maring pira-pira perbuatane hamba huwa ya fa'il khaliq iku Allah taala. Walaisa lan ora ana abdi iku tetep kedue hamba illa mujarradal kasbi angin kosonge kasab. Ya hanya sekedar kasab. Pakai pemengkol hale kaya apa ya telu nyupres sapa abad al jaza ing piwales ala amalin ing atase amal. Laisa ora ana apa amal iku mansuban den nisbataken ilahi maring abad illa bitorikil kasab angin kelawan jalan kasab wala madkhalan ora ana andil iku maujud lil abdi kedua hamba fi amali ing dalam amal abad ala hakikate ing atase hakikat. Pahina idin lan ing dalam mengkono-mengkono panggonan fasyukur mongko syukur sapa sira maulaka ing pangeran sira ala taufiqihi. Ing atase taufike Allah laka maring sira. Wa yakfi cukup nal jazai saking piwales laka maring sira ala amali ing atase amal angkana lahu qabilan apa yang tak ono sapa Allah lahu maring amal qabilan ing zat kang trimo. Ayat tegese wa yakfi cukup min jazaihi ta'ala saking piwales Allah taala ya ka ing sira al amal ing atase amal. Qabuluhun rimane Allah lahu maring amal ma'ama ing dalam sartane barang huwa kang utahe Allah alaihi ing atase huwa kang utahe abad alaihi ing atase amal min faqdil kamal saking kelangan kesempurnaan wal muradu bil qabul lan utahe kang den sejo bil qabul kelawan kang den trimo iku adamu muakhadatika alaihi ora nuntut sira alaihi ing atase amal. Jangan sekali-kali kita ini minta balasan dari amal yang pada hakikatnya kita bukanlah kita yang berbuat atas amal itu. Kenapa? Karena ya pada hakikatnya yang berbuat itu adalah Allah Ta'ala. Manusia itu hanya berupaya, hanya kasab saja, hanya upaya saja. Nah, bagaimana bisa seorang hamba itu meminta balasan atas amal yang sebenarnya itu bukan punya miliknya? Namanya ginilah. Ada sebuah perusahaan. Ya, ada sebuah perusahaan. Dia memproduksi satu produk mobil tanaon teh dengan mereknya. Kemudian AA ini sebagai karyawannya. Lalu apakah AA itu berhak untuk membuat merek sendiri? Atau enggak lah? Karena cuma karyawan di situ. Bukan produsen. Karena produsennya perusahaan. Begitu juga dengan seorang hamba. Hamba ini iya, dia melakukan amal. Tapi pada hakikatnya amal itu milik siapa? Milik Allah Ta'ala. Jadi hamba itu hanya sekedar wadah. Ya, hanya sekedar wadah yang untuk menampung amal. Itulah, untuk menampung amal, untuk menampung ibadah. Sehingga karena dia hanya sekedar wadah, masa sih air yang ada di dalam wadah itu dia aku itu adalah miliknya. Nah, gitu. Al-murad bil qabul ada mu'akhadhatika. Nah, dan cukuplah tadi sebagai balasan atas sebuah amal Allah Ta'ala menerimanya. Kok menerima gimana? Menerima Allah Ta'ala, menerima apa adanya. Tanpa melihat kualitas dari amal itu. Karena kalau melihat amal itu tidak diterima, ya Allah akan murka kepada dirinya. Allah akan menurunkan azab kepada dirinya. Sehingga arti dari penerimaan Allah itu Allah menerima apa adanya, tanpa sedikit pun menyiksa orang yang melakukan ibadah meskipun kurang, meskipun ibadahnya berpenyakitan. Alai yang atasnya amal. Oke. Artinya anta tawi al hikmatul asyara ta hikmah kang kaping 10 qaluhu dawi musannif anta tawi sira ilahil maring
kebijaksanaannya Allah idza tahu nalikane taat sapa sira ing Allah ahwaju iku anta iku luweh butuh ahwaju mingka tinimbang sira ila hilmihi maring apa tadi kebijaksanaan Allah idza asaitah nalikane maksiat sapa sira ing Allah wal muradu lan kang disejo iku la tak tamit aja tetanggenan sapa sira ala amali kang atas amal sira wala tadunna lan aja nyono sapa sira anaka ing temestune sira iku bisa babihi kelawan sebabe amal tasilu tumeka sapa sira ilallahi ila rabbika maring pangeran sira fa inna amalaka maka temestune amal sira iku laisa ahlan iku ora ana apa amal iku ahlan ahli lil qabuli maring penerimaan fadlan luwih-luwih an yakuna tinimbang yen ta ana apa amal iku sababan sebab lusul maring usul wa sababu kaunil muti lan sebabe anane wong kang taat iku ahwajul luwih butuh ila hilmihi ahwaja iku luwih butuh ila hilmihi maring kebijaksanaane Allah taala minal asi tinimbang wong kang maksiat anal muti atau mestine wong kang taat iku ya tahayya iku siap-siap sapa muti bima kelawan barang hasolahu kang hasil sapa al muti ing ma minal maziyati nyatane saking ke maziyah keluwihan karu yatin nafsi kaya dene ningali nafsu wal ijabi lan takjub pamer tanya merasa hebat wal kibri lan sombong wa tawahamulan nyono nyongko sapa al muti istiqaqal usul ing berhak usul ilallahi maring Allah taala bila amal kan pro amal wes dari lan ngrendahkan nghinaaken sapa man ya bi ghairihi kelawan saliyane man min usatil mukmin saking pro ahli maksiat yang mukmin amal asyan apun kang maksiat kae nama mongko iku angin pestine indah iku tepeng dalam sandingnya asi tilkal maksiat utahe mengkono-mengkono maksiat wahyan hal maksiat iku tahmiluhu iku nggawa apa maksiat ing asyal khaufi ngatas sudi wal khudu'i lan rendah wa syiddatul iftiqar lan banget butuh ilallah taala maring Allah taala falidalika mongko krana mengkono-mengkono tahmilu al khauf wal khudu kana ana sapa al muti wong kang tadi ku ahwaju iku luwih butuh ila hilmillahi maring kebijaksanaane Allah walaisa lan ora ana al muradu kang den sejo bihadil hikmati kalau niki hikmah iku atahdiru meden-medeni menataati saking laksanaken ketaatan wa tahridu lan apa motivasi alal maksiat yang atas maksiat wa innamal lan yang pasti al muradu kang den sejo iku ada mutakwil orang nyandarakan alat taat yang atas ketaatan karu ya istihqaqil jaza kaya ningali ngahaki jasa piwales waman ihtiqaril ghair waman ihtiqaril ghairi waman ihtiqaril ghairi lan nyegah merendahkan wong liya. Ketika kita ini melaksanakan sebuah ketaatan itu ternyata kita lebih butuh kepada sifat hilimnya Allah taala, sifat bijaksananya Allah taala daripada kita melakukan maksiat. Tuh. Kenapa? Ya karena kok bisa orang yang taat kepada Allah taala itu dia lebih membutuhkan kebijaksanaan Allah taala atau sifat hilim maafnya Allah taala ya. Jadi ari hilim kurang pas diartikan sebagai bijak katanya. Karena hilim itu adalah kebijaksanaan ketika marah, bijak ketika marah. Jadi memberikan maaf. Hilim itu di atas sabar ya. Di atas sabar. Di atas sabar. Nah, sebaiknya orang ini disiksa. Pemurah gitulah, pemurah. Ketika kita ini melaksanakan ketaatan kepada Allah taala itu lebih membutuhkan kepada kemurahan Allah taala daripada kita sedang maksiat. Kenapa? Karena kalau kita taat kepada Allah taala itu gangguannya banyak. Karena kalau kita taat kan merasa soleh, merasa berhak untuk usul ke Allah taala. Kan? Di sisi lain kita akan merendahkan orang yang ahli maksiat. Tapi kalau orang yang ahli maksiat, udah modalnya dia itu hanya kemaksiatannya dia. Ya artinya yang dia butuhkan hanyalah taubat dari maksiat itu dan maaf dari Allah taala. Sementara ketika orang yang taat, ya kan, dengan segala penyakit-penyakit tadi, jelas dia lebih membutuhkan kemurahan Allah Subhanahu wa taala lebih besar. Gitu, karena potensi dari ibadah yang latar belakangnya adalah tadi itu jelas membuat dia terjungkal gitu kan, membuat dia jatuh. Nah, sehingga
kalau orang yang ahli maksiat, karena dia modalnya dia adalah kemaksiatan, adalah dosa, maka pembawaan kepada dirinya itu apa? Dia sadar, merasa rendah, itu merasa takut, merasa sangat butuh ke Allah Ta'ala. Tidak sama dengan orang yang melakukan ketaatan. Ya bukan berarti ini adalah apa namanya larangan untuk melaksanakan ketaatan dan motivasi untuk melakukan kemaksiatan, bukan. Dari apa tadi? Hah? Dari Ngehinakan, ngerendahkan. Tapi artinya adalah jangan sampai kita ini apa? Menyandarkan diri kepada amal-amal kebaikan yang telah kita lakukan. Ulah pede gitu. Dengan ketaatan yang sudah kita lakukan. Kenapa? Cangtang tuh diterima ge. Borok gitu. Buru-buru diterima gitu. Jauh kene. Oke, lanjut. nomor murad ada mutakwil ya. Alat ta'ah. Karya istiqoroh. Jadi momen istiqoroh. Mencegah. Tidak atau larangan ya, melarang menghinakan orang lain. Oke. Wal hikmatul hadiah asyara ta hikmah kang kaping 11 rubama seringkali dakhala manjing apa arya uria alaika ing atas sira min haitsu la yang guru sekiranya ora ningali sepal makhluk al khalqu makhluk ilaika maring sira kathiran hale akayat hulu kathiran hale akayat hulu manjing apa arya uria alaika ing atas sira wa antalan hale ta sira iku fi makane ning dalam panggonan layang duru kang ora ningali sapa nasu menungsa ilaika maring sira fi ing dalam makan. Dan aku kalau teman ria iku ada luwih lembut menedakiki tinimbang tepung. La yadfa'uhu ora nolak ing ria sop illa azizu taufik angin sapa wong kang mulya. Atau wong illa azizu taufik angin setitike taufik. Tegese ana ria temen ria iku kamayat hulu kama kudune barang yat hulu manjing apa ria fi al amali ing dalam amal idza amilahu nalikane amal ing amal sapa sahibu wong kang duweni amal iku yadkhul manjing apa riya fihi fil amal idza amilahu nalikane gawe sapa sahibuhu atau wong lah wahdahu halis ing amal ya wahdahu halis sujiniman bi an yaksida kalawan yen tenejo sapa man bihi kelawan amal tak dimanasilahu ing pengagungan manungsa lahu maring man wa taqdimahu lan apa ndinginaken eman fil mahafil ing dalam pira-pira perayaan acara pemusaraatahum lan ing cepet-cepet nas fi qadai hawaijim ing dalam nekani pira-pira hajat nas beda wajada mongko nalikane nemu sapa abdu hamba hadhil amarah ing iki tanda minasak wa dewe man fal ya'lam mongko beceworo sapa man anahu ing temestune man iku murain iku kang riya bi amalihi kelawan amaleman wa in akhfahu lan senajan nyumputaken sapa man ing riya anin nasi saking manungsa wa sama hada lan den aran apa hada iki arya al khafi ing aran arya kang samar wala yaslamu lan ora selamat sapa menungsa minar riya il jali wala islam ora selamat minar riya il jali saking riya kang jelas wal khafi lan samar ilal arifun angin sapa wong pira-pira kang ahli ma'rifat al muwahhidun kang nahitaken Allah taala fariya omong kata riya iku rajiun bali diru'yatil amili maring ningaline wong kang amal al khalqa ing makhluk la li ru'yatihim ora krana ningali makhluk ya humaring man ya atau amil wa kullu man nadhara mangko te saben wong nadhara kan ningali sapa man al khalqa ing makhluk fi amalihi ing dalem amaliman fa huwa mura'in mangko te man iku mura'in iku kang riya walau kana lan senajan ana sapa amil fi iku fi baiti fi jawfi baitin ing dalem jerone omah bal balik walau kana fi sakhratin lan senajan ana sapa amil fi sakhratin iku teping dalem watu dalam watu fi qa'ril bahri ing dalam dasare lautan. Ini lebih ngeri. Jadi seringkali riya itu masuk kepada diri kita. Sementara kita ini nggak dilihat oleh orang lain. Jadi orang yang lihat kita nggak ada, tetapi ria ada dalam hati. Gimana maksudnya? Iya, kita mau nyepi orangnya, tetapi dalam diri kita ada keinginan supaya dilihat orang. Nah itu supaya disebut wali. Supaya disebut belak-belakan. Enggak kan? Meskipun kita ini berada di mana? Di tengah hutan. Ya kan? Ketika
dalam diri kita ada keinginan supaya ingin dilihat oleh orang lain atau enggak asupria tama. Meskipun kita di dalam batu, ya di dalam batu, di dasar lautan sekalipun, ketika ada Sendiri keinginan aja itu itu. tetap diariakan itu. Wal hikmatu salisu asyar keke. Wal hikmatu tsaniyata asyara lan uta hikmah kang kaping 12 qauluhu dawe musannif istisyrafuka utawi nganggep mulyane sira. Atau bisa berarti noleh sira an ya'lama ing yen to ngawruhi sapa lahul makhluk khususiatika kelawan khususiyah kekhususan sira iku dalil ala adami sidqika ing atase ora jujur sira fi ubudiyatika ing dalam penghambaan diri sira. Tegese tatoluka noleh sira ila ilmil khaliq maring ilmul khalq maring ya. Oke, coba lanjut. Bima kelawan barang khosoka kang khusus apa ma ing sira bihi kelawan ma minal asra nyata saking pira-pira rahasia wal ma'arif lan pira-pira kemakrifatan wal ilmi nafi lan ilmu kamalfat wal amali shalih lan amal kang saleh iku dalil ala adami sidqika ing atase ora jujur sira fi ubudiyatika ing dalam penghambaan diri sira. Maksud kalau budiah lan utawi jujure penghambaan diri fil amal ing dalam amal iku an yakna iku yen ton rimo sapa man bi ilmillahi ta'ala kan ilmu Allah taala fihi ing dalam amal ya bihalihi fihi ing dalam abad bihalihi kelawan tingkai abad walai tatalla lan orang tolah-toleh sapa abad ila an ya'rifahu bidzalika maring yen tauruh ing abad bidzalika kelawan mengkono-mengkono amal ya sapa ahadun nang suci minal khalqi saking makhluk. Ilmul khalq ya di atas ini mah. Khalq. Khalq. Tatallu'uka ila ilmil khalq. Itu ilmu bukan ilmu tapi pengetahuan gitu. Supaya orang tahu gitu. Berarti engkau menoleh tolah-toleh kanan kiri agar apa? Agar makhluk itu tahu tentang kelebihan yang ada dalam diri kita itu ya merupakan tanda bahwa kita beribadah nggak jujur. Tatallu'uka ya. Ila ilmil Khalq. Bima khassaka bihi minal asrar wal ma'arif wal ilmin nafi wal amal dalilun Ala adami syirkika fi ubudiyah. Ini dalam diri, tetap ke dalam diri ini mah. Jadi ada keinginan supaya orang tahu nih, saya ini adalah wali. Saya adalah seorang ulama. Ya. Saya adalah orang yang ahli ma'rifat. Keinginan itu saja. Hati ngomong kayak gitu, udah. Berarti kita nggak jujur dalam penghambaan diri kepada Allah. Jadi yang benar wasidqul ubudiyah. Udah, anyak na'abil millahi ta'ala fihi. Ya cukup, Allah Ta'ala tahu bahwa diri saya begini, udah cukup. Ya Allah. Fihi yang dalam abad. Bihalihi kelawan tingkai abad. Ya, artinya meskipun saya adalah misalkan ahli ma'rifat, ahli kewalian, ahli ulama lah. Ya, abuya lah. Cukup Allah Ta'ala tahu bahwa diri saya begini selesai. Dan mau orang lain tahu atau nggak tahu nggak masalah. Nah, itu orang yang jujur. Itu banget. Gua kan satu kan. Gua begitu kan. Enggak butuh ibarat gini. Ini contoh lain. Ibarat saya mau sholat gitu ya. Terus habis waktu mau ngojikit. Jadi pengen cuma nggak ngomong doang gitu kan. Terus pas malunya gandeng, malunya Allah, Allah. Jadi biar ketahuan sama orang. Mau sholat. Karena dianya nggak ngomong, saya mau sholat nih liatin, nggak gitu nggak siapa. Cuma pas ngalah wudhu gitu, pengen kedengeran teh gitu. Allahu Akbar. Allah, begitu kan. Jadi pengen orang tahu, mau sholat, ngalah wudhu. Gitu. Sama kayak gitu. Sama. Kalau lagi makan gini ya, pastinya di belinya apa belit itu mah, tadinya susah jadi dulu. Subscribe, like, dan komen di bawah ini.
Nah, jika teman-teman ada unek-unek, ada pertanyaan dan lain sebagainya, silahkan tinggalkan pesan di kolom komentar di bawah ini. Terima kasih sebelumnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.